Wong ki nek arep mulya kok ora kurang jalaran. Patih Gandamana tekaning mati, aku matur ngesaning Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana. Saka panyengkuyungane Mbak Yuku Ayu Gendari nganti penggaling Sinuhun Prabu Pandhu goreh rongeh wekasan ndawahake dawuh yen to Suman minangka dadi patih negara Ngastina. Wah, ladalah. Mundhak pangkat kok dhuwure ora jamak. Ming saka tukang nuntun wong picak. Saiki aku dadi patih, wis ora bakal nuntun karo dulurku Ipe, kakangku Ipe. Ora, apa ora mulya? Apa ora gleleng? Wong nomor loro sak negara Ngastina, ora ana sing wani karo Patih Trigantalpati ya Patih Haryasuman. Ora ana ingkang wani midak wewayanganing Patih Haryasuman. Sapa sing murang tata, sapa sing ora ngerti tata krama karo Patih Haryasuman, ora usah ngenteni dawuhing Ratu Ngastina. Pak tugel gulune. Kabeh kudu nyembah karo aku. Kabeh kudu nyembah sesedokan ana ning sikiling Haryasuman. Lho, iki lho ngene iki lho wong sing pinter iki ngene iki ora perkara licik, ning pinter. Nek licik ngono ki pancen tumindak jahat, ning nek Suman ki ora kok licik, pinter ngreka daya kuwi Patih Suman. Gandamana mati. Loh. Oh iya. Gandamana kuwi duwe bojo. Monggo Gandamana wis tekaning pati. Lah dalah. Bojone Patih Gandamana Randha. Aku sowan ning kepatihan tak kandhake rek Gandamana tekaning pati. Mesti bojone Gandamana nangis. Monggo aku nek Purwa wedok nangis iki kepengin ngekep. Kepengin tak neng-nengi. Bojone Patih Gandamana dadi garwaning Patih Suman. Wis ora apa-apa, beda dedeg piadeg ora masalah. Gedhe dhuwur Gandamana, ning pinter Patih Suman. Ning nek ora gelem, lah iki dadi perkara nek ora gelem. Ya wis ora apa-apa, nek ora gelem tak ruda paripeksa. Kekuatane wong wedok iki sepira? Bebasan kepanjangan ripa kribetan nyamping. Nek ora gelem nganti mlayu adok tak oyak